Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyut pindha pesating supena sumusuk ing rasa jati dan sembah niring ulun kapurpuri sang murbengrat sahananing kang mawe kuko sawagung Alhamdulillah ingkang kita ajeng-ajeng pinanten sarimpit beserta rombongan sampun rawuh pramila kula aturaken dhumateng para kadang kinasih para biyada lan jinopan khususipun mengke sak mantunipun pinanganten saha para rombongan aturi panjenengan jumeneng sawetawis amargi paring panghormatan atas rawuhing keluarga pinanganten sarimpit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun panjenengan satuhu pinabekten para alim, para ulama, para sepuh pinisepuh ingkang mapan wonten laladan saujajar. Ing wekdal sapunika kula nyuwun donga pangestunipun bilih kula minangka pramana adicara badhe ngawontenaken adicara kirab pinanganten sarimbit. Nggih menika antawising Nak Mas Bagus Miftahul Imron putra saking Bapak Supandri dalah Ibu Aliyah pikantuk Nimas Ayu Humairah putri saking Bapak Basori dalah Ibu Dainatul Khoria ingkang mijil saking laladan dusun Ngandeng Kecamatan Poncokusumo Kabupaten Malang. Pramila kula nyuwun donga pangestunipun dhumateng para kadang kinasih. Mugi-mugi adicara punika kalaman kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa para madya dumugi laksana kalis ing sambikala. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Ingkang sampun kasebat nggih menika tanda-tanda kaagunganing Gusti ingkang Maha Agung ingkang arupi pasangan-pasangan ingkang sampun dijedodhaken saking kaume piyambak-piyambak ingkang kedah andum katresna supados saged ngraosaken bahagia wonten kegesangan alam medya punika. Maksud kula khusus kagem kaum ingkang purun berpikir. Surah Ar-Rum ayat 21 ingkang sampun kaserat nggih menika jejodohanipun antawising Nak Mas Bagus Miftahul Imron dalah Humairah
ingkang murbeng dumadi. Ing nalika semono wonten titahing Gusti ingkang asifat jalu mewah wanita ingkang samedya anetepi jejere gesang. Ngancik alamat doa mestuti gothèking para pujangga ingkang dahat pinundi-undi sarta angleruri Laksidarja nulat edi endahing budaya luhung. Budaya teges budi lan daya ingkang tuwuh saking oseking manah. Lahta menika warnanira risang pinanganten sarimbit ingkang sampun jengkar saking sasana palereman. Ayu Humairah dalah nak Mas Bagus Miftahul Imron sampun mijil saking sasana palereman. Busananira pinanganten sarimbit pating gobyar sumorot ambimba busananing anata saha pinanganten putri pating gobyar sumorot ambimba busananing sang raja putri. Gelungnya rinunje sekar melati ngagem kebayak bludru awarni langking rindo kedaya kencana rukmi. Dodotipun Sida Mukti Prada binabyar gambaran rukmi sinulam benang emas. Para kadbayada kedah mangagem busana pindha kraton pramila boten mokal menawi kathah ingkang sami tabuh kami tambuh. Lampahnya piranganten sarimbit lengke-lengke pindha sardula rupa sak pecak mangu sak pecak kendel. Kadosa wonten manahipun pinanganten sarimbit enggal-enggal dumugi ing dampar kencana menika warnanira pinanganten sarimbit sampun dumugi ing bali wiwaha kapandhu dening ibu juru temu nggih menika Ibu Lastri. Pinanganten sarimbit badhe andhakaken adicara salajengipun nggih menika adicara Jawat Asta. Adicara Jawat Asta sampun paripurna salajengipun kapandhu dening juru temu pinanganten sarimbit anindakaken adicara sindur kinayap. Lahta menika adicara sindur kinayap sarana slendang suta lan rekta abang lan putih. Kanjeng Rama Bapa Supandri mapan wonten ngajengi laku ing ngarsa Sung Tuladha. Minangka pratandha bilih Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kekalih bilih anggenipun nglampahi madyaning bebaran agung menika kedah ati-ati lan waspada supadosa tansah pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene punapa pinanganten sarimbit mampan wonten tengahing laku ing madya bangun karsa ateges pinanganten sarimbit tansah nderek anyang kuyung napa ingkang dados pitedahipun Kanjeng Rama. Dene punapa Kanjeng Ibu nggih menika Ibu Alia mapan wonten petiting laku minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderek anyeng kuyung kanthi donga-donga anteping kalbu rinten kelawan dalu tutwuri handayani. Lahta menika Kanjeng Rama anggenipun boyong pinanganten kekalih alon-alon lampahipun minangka paring tandha bilih Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kekalih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung punika kedah ati-ati lan waspada supadosa tansah pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Lahta menika Kanjeng Rama anggenipun boyong pinanganten sarimbit sampun dumugi ing dampar palenggahan. Salajengipun kapandhu dening Ibu juru temu pinanganten sarimbit anindakaken adicara timbang pangkon.
Sampun singpun kapandu dening Ibu Juru Temu pinanganten sarempet andhakaken adicara timbang pangkon. Bapak Supadri pinarak wonten Palenggan pinanganten kakung mapan wonten suku tengenipun Bapak Pandri dalah pinanganten putri mapan wonten suku kirinipun Bapak Pandri. Dene punapa adicara timbang pangkon punika milai wedal sapunika Bapak Pandri dalah ibu boten badhe ambita-ambitaken antawising putra mantu dalah putra kandung piyambak. Senaosa Nimas Sayu Humairah menika putra mantu insyaallah badhe dipun anggep kadosa putra kandung piyambak. Menika filosofipun adicara timbang pangkon. Adicara timbang pangkon sampun paripurna kalajengan kapandu dening Ibu Pangrango Busana. Tanem jeru, nggih menika adicara tanem jeru minangka pratandha bilih Kanjeng Rama sampun paring donga pangestu kalajengaken sungkeman Bapak Pandri pinarak wonten Palenggan. Saderengipun adicara sungkeman slop saha sepatipun dilepas nggih. Slop kalian sepatu saha pusaka menika dilepas rumiyin. Amargi pusaka utawi slop menika simbol pangkat utawi jabatan. Mila bilih sungkem dumateng tiyang sepuh boten pikantuk ndamel atribut pangkat utawi jabatan ingkang wonten nggih menika antawising yoga kelawan tiyang sepuh. Duh Kanjeng Ibu minangka pepundhen kula saha Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga kula. Kanjeng Ibu sangang wulan jasa dinten kula wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lair dumugi ing dewasa. Kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan Kanjeng Ibu nanging wedal sapunika kula badhe nyuwun pangestu bilih kula badhe amimti madyaning bebrayan agung. Iya nggih anakku pangestu tak tampa raliwat pengdongane Rama dalah Ibu tampan iya nggih sing ati-ati momong keluargamu. Sampun salajengipun pinanganten kakung sungkem dumateng Kanjeng Ibu dalah pinanganten putri sungkem dumateng Kanjeng Rama. Dan sembah ngiring hulun kapur perisang murpengra aja akeh Mas, mbok nglempoken. Tirta teges banyu, wening ateges werdining Gusti ingkang Maha Ening. Pramila mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Tansah pikantuk werdining Gusti ingkang Maha Ening. Supados anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Tansah pikantuk pitulungan saking Gusti ingkang Maha Agung dadosa keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi anggenipun bebrayan enggal-enggal pinaringan welasing Gusti ingkang arupi momongan-momongan ingkang dipun gulawentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Salajengipun Bapak Pandri dalah Ibu Alia kula aturi mandhap. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillah wa ni'matillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Amma ba'd. Ingkang kula hormati Sahibul Hajat Bapak Pandri dan Ibu Alia, ingkang kula hormati keluarga saking Bapak Basori beserta Ibu, ingkang kula hormati tamu-tamu pengiring manten yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah wa ahsanal jaza. Keranten takdir saini Allah kula lan kalian panjenengan saged kempal saged silaturahmi di acara penganten iki. Mugi-mugi langkah panjenengan, niat panjenengan budal teko desa Geneng Poncokusumo, mugi-mugi ditadosaken amal kesainan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Jazakumullah wa ahsanal jaza. Salawat serta salam tetap kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat dan umat-umat beliau. Mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan syafaatnya, pitulungan la ilaha yaumil qiyamah. Akhiran kita nantinya diakui sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon nggih, keranten waktunya sudah mepet Jumatan. Lah niku pun tanggal lagu-lagu nggih, pun qiraat nggih. Alhamdulillah perjalanan panjenengan mulai dari desa Poncokusumo sampai ke Sawo Jajar diparingi selamat, diparingi lancar nggih. Mugi-mugi ndadosaken sebab apa yang menjadi harapan kula panjenengan, rumah tangganya Mas Imron dan Mbak Humairah, mugi-mugi diparingi rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Mugi-mugi nantinya mendapatkan amanah anak-anak keturunan yang soleh solehah. Amin amin Allahumma amin. Keranten dari keluarga Bapak Basori sudah menyampaikan maksud dan tujuan untuk silaturahmi ke sini. Nggih niku memasrahkan Mbak Humairah kepada keluarga besar dari Ibu Alia dan Pak Pandri. Nggih, dengan ucapan panjenengan sowan mriki kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh, selamat datang di tempat kami, di rumah kami. Okay. Yang kedua, dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, ahlan wa sahlan bi hudurikum, selamat datang, sugeng rawuh, okay. Mbak Humairah di rumah kami, di tempat kami, di kampung kami. Okay. Dengan harapan mudah-mudahan Mbak Humairah nantinya ini menjadi salah satu keluarga besar kami, sudah menjadi bagian keluarga besar kami. Mudah-mudahan Mbak Humairah nantinya di tengah-tengah kami menjadi maslahat keluarga kami, menjadi barokah keluarga kami. Okay? Karena Mbak Humairah sendiri, beliau sudah insya Allah 8 tahun pernah nyantri, pernah mondok, insya Allah ilmunya sudah banyak. Okay? Harapan kami nantinya Mbak Humairah menjadi manfaat di kampung kami. Syukur-syukur Mbak pilih ilmunya nanti diturunkan kepada anak cucu kami yang ada di daerah Sawo Jajar Gang 7 ini. BPI nanti isok tadi guru ngaji. Mugi-mugi dados manfaat kepada keluarganya daripada Bapak Pandri dan Ibu Alia. Nomor kali, mudah-mudahan harapan kita rumah tangga beliau, keluarga beliau dijadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan rumah beliau dijadikan baiti jannati oleh Allah Subhanahu wa taala, taman syurganya Allah. Amin amin Allahumma amin. Nggih. Terakhir, sebutan Humairah niku adalah sebutan Kanjeng Nabi Muhammad kepada istri beliau yaitu Aisyah radhiyallahu anha, yang artinya pipi kemerah-merahan. Itu sebutan manja Kanjeng Nabi kepada beliau Aisyah radhiyallahu anha. Mugi-mugi nantinya Mas Imron ini memperlakukan Mbak Humairah seperti Rasulullah memperlakukan kepada istri-istri beliau. Okay? Mugi-mugi Mas Imron menjadi
bapak atau pemimpin rumah tangga yang insya Allah nanti meniru kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin, amin, Allahumma amin. Sekali lagi selamat datang kami ucapkan Mbak Humairah di keluarga kami, di kampung kami, di daerah kami. Mudah-mudahan semuanya menjadi barokah, menjadi ridhonya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, Allahumma amin. Makaten yang bisa saya sampaikan, qauli hadza wa astaghfiruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita sami-sami ditutup dengan doa. Mudah-mudahan doa ini adalah doa-doa yang biasa kita sebutkan dan kita muliakan dari Rasulullah mulai Nabi Adam sampai ke nabi-nabi yang lain. Mugi-mugi saged niru rumah tangga para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بالخير اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا مأسوما واجعل بينهما المودة ورحمة اللهم ارزق لهما أولادا صالحين وأرزاق واسعة حلالا طيبا اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وشراء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا خديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وسيدنا فاطمة الزهراء وألف بينهما ألفت وقرارا دائما ولا تجعل بينهما كرقات وفرارا وخصوما واكفيهما موادة الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العافية ودوام العافية والشكر على الآفية ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد. Terakhir, mugi-mugi selepas acara ini panjenengan wangsul, mugi-mugi diparingi kemudahan, kelancaran, keselamatan, kesehatan semua. Dari saya mewakili penerima manten putra mengucapkan jazakumullah wa ahsanal saja. Qauli hadza wa astaghfiruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara sampun kalaman kami lancar boten-boten alang satunggal punapa. Salajengipun kula minangka pranata adicara mbok bilih wonten kirang langkung menangken kula matur satas nami keluarga Bapak Pantri mbok bilih wonten papan pasugatan ingkang kirang prayogi kang boten ngresepaken manah panjenengan sami kula nyuwun Syekh Agung ing samudra pangasami minangka pungkasane atur kula aturaken wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak-bapak dan para ibu panderek pinanganten monggo dipun aturi dedaran ingkang sampun sumadyo wonten ngarsa panjenengan sami sumangga.